Deprene tak slonjorne ora apa-apa ngene. Apa ngadeg sisan mbane guru slonjor. Ora. Ngadeg kowe kon mau. Apa kuwi? Contoni jajal. Maksudnya jajal piye? Jajal dicontoni. Yo gete piye? Gete piye? Ayo tergarmu aku ngopo? Joget. Aku ngadeg rono. Yo iya. Mbok iya. Sing bener li kaya ngapa? Coba. Ora sah ngono kuwi. Kowe iki wong Gunung Kidul ya wis Gunung Kidul ngono wae. Ora iso. Aku campur-campur dalange kaya ngopo? Dalange ora jur protes wae. Mbare gur protes wae apa yo tenan ngono lho. Piye jajan? Delok ta bisane iki. Nggih Pak Bu nggih. Yo mundur ya. Mundur. Apa yo apik tenan ngono lho. Lah. Ya. Yo dipimpin. Arep. Yo. Arep no. Yo. Aku nek joget yo gur saisaku. Ya. Lah jare pinter. Jare iso, sik obah ora gur pondake to. Iki joget iki coba nek arep sik. Lah kan aku joget manut kendang. Joget to sik, engko terus aku tak. Kok nyontoni lho ya. Aku tak mung joget. Paling jogetmu yo gur ngiwoneng kan. Sia-sia ngelek kocak lho. Tapi kocak. Aku ora tegel arek nguculi apa-apa. Aja. Yo. Melati. Ayo mau sama masuk open. Ora urusan aku. Wis esuk kok wis nang rampung ora apa-apa. Aku nang pancine goro-goro. Yo. Kayo. Yo. Sabda pendidikan. Saya telu paras abjor sorot lintang kanggu mata te sonyo matya ratri lumreng kandaning pos pe Jawan putihane romo sang dwijo warombrang ler swaran ning matu bronto manungsung sarining kembang oh ilere ilere
sing dalem. Jroning ngrate dereng wonten kang carita, omong sang juang marang angga pati. Nyedul saking berang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung. Para dirgang bisa merbabani jagat royo. Dupi tata sing kamandhan dewasane ro wau kawu suso. Wanjire wis nganjik goro-goro. Sukraman karo tumpak mento tete tete kan apa sumawra cita ngorora kata Buta Maisara Smati Mintuna Dekat Mitri Catur Ponco Sajato Asto Asto Novodoso Yeah, man.
Hop. Ya matur nuwun. Nah sing biasane nyebul driji neng Korea wonge ngapane dhewe. Nyatane iki ngundang wong langsung tekan. Matur sembah nuwun nggih. Sadaringipun kula ngaturaken kula nuwun. Nah iki balekno ning ngene. Sadaringipun kula ngaturaken matur sembah nuwun, ngaturaken kula nuwun ingkang sepisan wonten ing laladan Kunci Putih Jati Runggo Pringapuh Semarang. Matur sembah nuwun. Nggih, kula sak kanca ditimbali wonten ing mriki remen sangat teko mereka wanci goro-goro terus sampun tabu jam loro kurang sak menit teko penontonnya piye ingkang lenggah tesih kathah ya matur nuwun sangat berarti ya pancen ya apa ya pecinta budaya turto ya pahlawan budaya nyatane nimbali kula sak kanca wonten mriki wayangan awan wengi nggih kula wau siang pun di ujuke nggih wayangan awan dening Ki Galih Ari Prabowo menika. Menika estu Pak Bu, kula mboten goroh, kula mboten atur dura. Ki Galih Ari Prabowo menika wayah Ki Timbuladi Prayitno. Menika tos. Mula ya wayangane ya cacane kaya Mbah Kakunge, matur nuwun sanget. Nyengguyungan solaras para ya wis pol. Ah Mas Juang menika kula nggih mboten goroh. Nek menika ugi wayah Ki Hadi Sugito ning ngepek mantu. Wayah mantu tadi Mas Juang menika pikantuk garwa wayahipun Ki Hadi Sugito. Tesetus njan. Ngaten menika. Lajeng ingkang dados panjak kula menika menika ugi titisan dalang cap dalang bayi niku niku lha nek Mas Kimpul niku nggih turunan dalang niku nggih tradalang niku estu enggeng rama saking Mas Kimpul menika lek Karsi menika Ki Karsito Ki Hadi Karsito mereka dalang we dalang saged ngruwat mereka. Nanging sok ngruwati wong-wong dheweke-dhewe ora diruwat kok. Nyatane ana wong lagi do bebetan jarik kok. Sirahe njedul saka njaba nggon cendhela. Ayo dumbung kok. Aja ngono kabeh. Konangan gluthuk melayu. Basan Bali kok liwat dalan kono neh ya sida nang meti meneh ha. Anu iki janjane anu. Janjane ora arep ngono, janjane ora arep ngono. Ning gandeng ana kesempatan terus dimanfaatke. Eh ya we miwiti nembang. Nye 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 nyo nyo nyo. Mo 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 ji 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 mo nem ji. Nem mo. Mbuh, malu roci. Ayo karang. Nah. Kino tangkutang tan sabi solalati. Anku koroso dan kemangnya yomi. Mata susi wakati. Lanwan. Ya. Yeah.
surup surya ngene wasaka mripatku apane. Awake dhewe sowan ning lalatan Semarang. Ya, iki ya kudu ngonekke Semarangan. Oh ya, iki sing ngripta mbahe Semarang, Truk. Oh ya, Maestro Ki Narto Sabdo. Oh ya, panjen bener kok, Ring. Heeh. Ayo nyatane ya wis iso nguripi seniman pirang-pirang. Wah, tenan, gendhing. Okeh. Ya. Terus apa ki jenenge tembang-tembang ngene iki ya lagu-lagu dolanan akeh banget ya dasare beliau ki menjadi inspirasiku kok Reng apa ya wah aku mayam ki terinspirasi Mbah Narto lho Reng tenane tenan ade wayangan murah kaya Mbah Narto sing tak inspirasi ki Mbah Narto Kromo Reng wah ngawur. Ya wis pokoke ya. Luar biasa tenan dadi amal jariah kanggo Ki Narto Sabdo. Iya pancen bener. Heeh. Nyatane ya jasane isih dikenangke saiki. Contone apa? Lagu. Ya. Terus kae begadang ayo begadang. Ya. Terus wow banget ora iso diitung hewan. Lah iya. Lah iya. Iki awake dhewe wong yojo ki ya ngetokke yojane le. Apa? Wingi dolan nang ndi, Bu? Ngono wae. Oh, kowe mesti arep ngelokke aku. Ngelokke kowe piye to? Oh, yang gini-gini ngono kae. Ora kaya padake munyuk ora. Ora malah ngomong tenan to. Ya. Coba to, ya. Aku arep ngetes Wawin. Ayo. Dajal. Nganti iki engko fales gorok gulune. Nganggu lading rampan. Nganggu lading rampan. Lah ya malah marake lara to, Gong. Lah iya. Engak. Nganggu lading roti. Ayo takon duit karo Mbak. Lah iki sing swara apik karo swara sing kaya kaleng. Ora ngece ta truk dumeh swaramu. Ora iki maksude ya perumpamane lho, Reng. Jari ini Bagong saling melengkapi. Iya, saling melengkapi. Iya. Kowe gelem, aku gelem. Iya. Yo, kayak umbu. Weh. Ya. Di suka nimik mas. Niku mas Oki niku. Ah, ora wakil sing tak anu ki. Sampean kuwi kok sesuk ndak ora tak barengi kowe. Ngono. Iya. Lah arep bareng kowe, bareng cari arep neng Wonogiri. Lagi wis siap, Rong. Dicekel dhewe manja kok nyekelke kancane. Iki tenan iki. Tenan wis to.
Wingi durak pokoke angger tanganku munggah masoki, tangku medun mbak niken. Ha iki kudu gateke. Yo. Ayo. Wingi dolanen ndi, Bu? Ayo medun iki tanganku. Neng gembira leka. Garingan sik, garingan. Dina minggu tone. Baleni, baleni. Dina minggu tone. Dina minggu tone. Ya wis bener janine kurang-kurang bener. Dina minggu tone. Dina minggu tone. Tibane pas, tibane pas. Ning carane le tiba ki lho, wasan nglarani apa? Ah, sing penting pas. Lisep, win lisep ora pas. Ah, penting jegur lah. Ayo. Lha ni. Dina minggu tone. Kepi beleni. Dina minggu tone. Dina minggu tone. Wes wes ngono wae ora apa-apa. Ya. Gajah. Gajah ana. Untane. Untane kok untu iki lho. Aku ora hafal. Untu nyokot. Langsung munyuk ana karo. Galene dina minggu tone. Gajah ana. Untane ana. Unyo unyo ono apa apa ora tenan ra tak bareng tenan iki ono tandulan ono bengi cacat kaera kuciwa hasile kamu hilang sentilan bocah Dina minggu Wirala minggu turne kasai ono untane ono munyok munyok ono sasat kewan opo opo ono pengen meran ono bantulane ono pengen jajan jengkae raku ciu sasile muda mudi ya sing jelaku sangka dina minggu ayo neng gembira loko tun besi hei tuk ono. Ayo nembang ana pamundutan apa reng kula nyuwun pepeling saking kula Ki Harto juragan slep ingkang minangkani Mbak Niken boyo sing disuwun pepeling boyo ayo Mbak Niken sak bawane ya niku anu kok Pak biasane niku nek kan nembang selawat niku terus wetenge murus Boten. Oh, wae. Nek ora nek ra murus borok boyoke anu pegel. Terus nek ora ngono idepe do kacar dhewe-dhewe. Terus apa nek anggere nyanyi selawat terus otomatis bisu ngono kok piye? Kowe iki ora ana kok ora. Boten salah. Ayo, iya. Ngono selawat terus gregesi awake. Ya iya. Ha berarti kuwi bener to, Gusti Allah ki nek ngerti apa? Titae umpamane lho iki nuwun sewu iki guru omong. Umpamane titae duwe dosa ki carane ngresiki dosane iki ya ngono kuwi. Ha bareng ayo. Wis tau nyoba tau aku sewengi bar nangis. Duh Gusti kula nyuwun mapunten esuke lara. Ngono kuwi. Berarti mergo kok kan dosa ngono.
Lho ora kene teges kok kian dosa. Nanging sapa ta menungsa sing ora ndek dosa? Menungsa kuwi dosane ora mung sithik, dosane tumpuk undung. Dosa karo awake dhewe, dosa karo wong liya, ya dosa karo Gusti Allah. Barakallah umpi kulubung. Lambemu. Ayo. Rukun Islam. Rukun Islam. Lho, ora terus gembrok bios to. Nggih basah e. Kowe lah. Kemringet sumuk. Ha iya lah kowe ket mau sore ha iki ngedhep kipas. Lho. Kene penak lho kono do gembrok bios. Kang lima. Kang lima po niku. Aku ngedhep ki pas dulur, apa percaya. Ati ndak no. Mring mring para sama aja pada ditinggal ke kira wis kelangan lancak to rek. Urung nek engko nembang alamate anak soleh ibu bapak apa? Anak soleh ku papan kok soleh ibu bapak. Ha wis aduh banget. Ya ora apa-apa. Potensi luar biasa lho go ngene iki, potensi luar biasa. Ah ya ya muga-muga ya kabeh iki sangsaya ngrembaka ya reng ya ora mung mbak niken tok kabeh pokoke kanca-kanca Anjo laras wis pokoke wis donga apik pokoke. Ya, arep aku ndongake awakku dhewe ora karuan. Ya. Sing penting ki ndongake wong liya, utamakan wong liya agi awake dhewe. Bener. Merga kuncine inaloha masofirin. Ya. Hubungane apa? Lho, wong sabar, wong iki nek sabar mbok ngadepi kanan apa wae. Tatak tetep tanggul tanggon. Tet ayo. Ya. Rukun lima. Nggih, meneh amplop meneh. Ya. Matur nuwun. Rukun Islam puniku. Saha. Saha tate. Ayo Mas Juang ayo. Asatu. Kang Angka. Kang Angka. Siji. Tru, ora kena ngece Mas Juang lho. Lah piye? Dhewe iki taat mangkat Jumatan. Weh. Tenan mau piye? Tenan aja mangkat karo aku kok. Nang masjid man gonku kae. Weh lah. Nang mbuh ki telung dina iki kok aku ora weruh. Ha Jumatan kok telung dina nggih. Ora maksud telung Jumat iki kok ora ana mbuh lokot apa kepiye aku ora tahu. Weh ki ngawur ora. Lho sampean kok Jumatan teng mriki Mas Juang. Ya sampean iku kok melu Jumatan. Golek sego berkat. Undak aneh. Ayo wis. Dek nek nginfo Jumat berkah nang masjid ngendi-endi to, Reng? Masjid Al Ikhlas Rokeciken. Masjid Al Hidayah samping man sego Padang. Terus kae masjid kae, patung sapi, cerak patung sapi siraman kae, kae anu kae. Apa sambel bawang, terus lawe sego kucing ngono kuwi. Dek fasih banget nek kon nginfo kaya ngono kuwi. Iya. Aneng dae ya tau omong kok pisan ning awang piye ning aku iki akhir-akhir iki wis ora tau mangkat lha ngopo aku wis konangan kaya konangan piye konangan nek kafir
Ayo neko-neko lah. Romantis enggak ngopo. Kang kosol. Kang ngko loro salat. Mending tarik napas. Aja mikir sing ning omah wis dipateni nek kompore. Ngefly. Ngelih kok kaya iki. Kang ngko loro salat. Kang ngko salat loro berarti nglakoni salat mung salat subuh tok ngono. Dene kang ka talu. Poso, engko pasar engko. Poso papat zakat ping limo ngibadah haji. Rukun Islam sampurna. Engko Mas Roni. Ya. Masuk e, Bawin. Let's go.
Yangku WA ki. Ya. Sing ngendi? Loh, sing ya aku ki gur siji ya, Reng. Bo. Siji Gunung Kidul, siji Bantul, siji Yogya, siji Sleman. Yo nembang neh yo. Yo. Sri Huning. Yo, ana sing ngersake Sri Huning sak bawane dari panitia. Oh, rencang teman-teman panitia. Ha oh, terus. Yo, sapa sing kon pinangkani? Anu wae. Mbak Anggi. Oh ya, sak bawane. Ya. Monggo Mbak Anggi. Ya. Sinebut. Iya. Sinebut pahlawan putri. Sri Oh,
Thank you.
matur nuwun Mbak Anggi. Ah, ya. Iya no le apa lewung, ana layang neh. Nyuwun lagu lewung dari panitia matur nuwun. Nyuwun jenang gula saking Pak Amin bolo dhewe. Terus request untuk Mbak Anggi minta lagu Lali Janjine kalian gelo nggih. Neng anur tro apa nek ora iso dipinangkani kabeh ya nyuwun ngapura nggih, nyuwun pangapunten. Mbok bisa saged kula pinangkani sanes wekdal wong jeneng lagu menika akeh banget mben detik menika mesti ana sing gawe lagu. Lah iya iya. Ewon. Nah. Sing ngendi sik tro? Lewong ya wo ya. Sapa wae sing maju? Via. Wae Via. Ya, terus Yanti. Ya. Terus Nikan. Ya. Ayo wong telu ayo maju jero karo tarun. Selamat pagi, aku tak. Selamat pagi, pagi ya deh. Ini sikilku rada kemeng tak. Madep rene tak slonjorne. Ora apa-apa ngene. Aduh. Apa ngadeg sisan mbane guru slonjor. Ora. Ngadeg kowe kok mau. Eh, apa kuwi? Delo meneh. Iya. Nek bubarak terus adeg. Lah iya. Iya. Lah apa ya ora linggo kek ngesot-ngesot ya terus. Iya. Ya ora logis to. Ayo. Lewong nembang lewong. Ya. Ayo pol langsung wae pol. Ya. Tak delok le don joget kaya ngapa aturno. Oh iya. Kae sing loro cedak kok sing joget nang kono lha iki misahne arepe piye? Kuwi iki kena magnet sik kono lho, ketarik ngono lho. Cedakan. Magnet lampu. Gak len joget ya liyane lho obah kabeh kowe obah ming pundak tok. Kuwi obah nganti uyuk-uyuk no. Kuwi protes wae to iki jenenge ngopo to? Lho aku kan penikmat. Contone jajal. Maksudnya jajal piye? Jajal dicontoni. Jogete piye? Jogete piye? Terus karepmu. Ayo. Terus karepmu aku ngopo? Joget. Aku ngajak rono. Ya iya. Mbok iso. Ya. Sing bener li kaya ngapa? Coba. Ora usah ngono kuwi. Kowe iki wong Gunung Kidul ya wis Gunung Kidul ngono wae. Ora iso. Aku campur-campur dalange kaya ngopo? Dalang ora jur protes wae. Mbare gur protes wae apa yo tenan ngono lho. Piye jajan? Delok kabisane iki.
Nggih, Pak Bu nggih. Yo mundur ya. Mundur. Apa yo apik tenan ngono lho. Lah. Ya. Yo dipimpin. Arep. Yo. Arep no. Yo. Aku nek joget yo gur sak isaku. Ya. Lah jare pinter. Jare iso, sik obah ora gur pondake to. Iki joget iki coba nek arep sik. Lah kan aku joget manut kendang. Joget to sik, engko terus aku tak. Kok nyontoni lho ya. Aku tak mung joget. Paling jogetmu yo gur ngiwonang kan. Sia-sia ngelek kocak lho. Tapi kocak. Aku ora tegel arek ngujuli apa-apa. Aja. Yo. Melati. Ayo mau sak masuk ya ben. Ora urusan aku. Esok kok wis nang rampung ora apa-apa. Aku mancine goro-goro. Yo. Ya yo. Yo. Sabda pendidikanmu. Aja kira iso. Angken wis jan blas ora bener-bener. Mburi lho, mburi. Ngopo? Wis kaya rurutan jebok. Lah iki kaya kaya bongkokan damen. Kowe mau ketoke le masangke keburu-buru tak selak dinjen le karsi kaya. Selak dadi korban. Angku aku dadi korban. Dadi bahan inspirasi. Dadi bahan inspirasi. Ayah. Pagi. Masa ya rebutan do anake. Masa ya arep rebutan ro anake to, Pak? Ya rasah rebutan gentenan.
Alah. Oh, bapakne wis nglenggono, gak arep piye ya, Ro. Ya sesone arep wayahe ya do ingsut. Kecek. Kaya ngene lah. Lali janjine, Mas. Iki lho enek bagian sawer iki. Sampai arep ora? Yo arep to, sapa to sing ora arep iki? Sik, iki ana 10.000. Heeh, 10.000 ana cacah pira iki 10.000? 10.000 enek 30-an. Heeh. Nah, terus 20-an siji. Ha iki eketan loro. Heeh. 100 siji. Pilih ndi? Padha wae deh ketoke. Ora. Nek 10 linggo kene. Wis nek 10, nek 10 linggo kene. Si abang. Oh nek si abang ya paregoe marep rene ngono. Sing abang. Ayo paregoe marep rene. Nek sing biru? Sing biru. Marep rono. Marep rono. Nek sing ungu? Sing ungu ya rasa. Ikhlas berarti. Kabeh wae pi, sing ungu mlumah wae. Kabeh wae. Kok ngene men to abote golek dhuwit kabeh wae. Ha ya wong iki nek apa jenenge? Iki ada susah ada rekoso kok. Oh iya ya. Ya wis sak ikhlasmu wae nale. Arek to keke kabeh ya syukur nek ora isin. Iki wae ya. Wah, opo kuwi? Eh iki aja nyepelekke di 10.000 iki iso ngguyuh ping 5. Ngerti wae nek aku mandek-mandek nek ngebis. Meneh ora? Kan kae 10. Ha iki pas 10.000 telu. Lah iki nek didomong telu kurang iki. Lah ya wis iki nggo aku. Ha iki 10.000 telu nyepuluh wong. Esuk ki larang lho kok malah 10 iki lho. Biasane nek esuk ki wis kurtingan, wis gek 50 wae Mas ngono. Ya nek esuk iki larang. Ya kaya-kaya mulih. Lah iki lho, lah mau ya wis tak pake dhewe-dhewe. Urung ya. Lah iki kas piyaga arek nganggo apa? Sesuk meneh iki entuk meneh golek nake, tak dongake lancar rezekine. Sesuk iki tak dongake lancar rezekine.
Wong lanang yo sesuk nggo dhuwit sing nggawa ki wong wedok. Eh, tuyul ke lanang lho, ora enak tuyul wedok. Kae gur sektor njupuk tok, ges tok. Ning rak tembunge nggawa. Yo sedhela tok. Lah yen ning rak tetep nggawa. Ning gur setor kae iki. Lah setor kan ora tetep nggawa dhuwit. Ning tetep wong wedok akhire. Kene sik ngopeni tuyul iki wong wedok. Heeh. Lah kowe ning kaitan opo ae karo aku? Mas gelem ya dadi tuyul. Lah megah. Mi ana iki. Eh dadi tuyul. Gak, kaya ngono kok. Nek tuyul ki mimi susu barang lho, pokoke ora ra. Eh, tukoke susu formula. Heeh. Ngene lho. Piye? Cilgo apa bebelak? Cilgo cilik glompior. Awer lho. Ini lho, ana tetembungan. Ana tetembungan yo cilgo emang. Ngopo aja guyu sik nek omongke? Ora apa-apa. Dilanjut. Yo entekke. Jen-jeni kowiting. Ngene, nek entuk 100 ngene. Pargo isek. Ini gue pargoi sedikit, gue 100. Loh, gue kayak gue bersyukur liane lo gue untuk nyepuluh. Di, rata. Oh ya, wes rasi cerne. Neng tetep bawa. Wah, oh kini gue kasih yogo, yo tak atur gue bakar dulu bakar. Oh, gue kasih yogo, ngisi kas. Matur nuwun nggih. Kandane kok ora. Iya. Wis gak tak neruske lakon. Iya. Lah sing nyebrut ki sapa? Salele ngelim ya ora. Primpen kok. Kok apa? Lah nek dilem teneh kraket sak ndase. Lambe murang ora. Ayo, ayo terus ke lakon. Ya. Mikir yang jero kotak ki men ngemik kotak. Ya. Ya. Ya, terus dilakoni le. Heeh. Nyuwun pangapunten sedaya kladuke ngatur kladuwane iki nang duduga. Ya. Aku ngadeg ngono kuwi janjane nek tembung nyalahi pakem kuwi ora. Ora. Aku iki wayahe gara-gara. Ayo, gara-gara kuwi ambek ngopo le bebas kandhane kok. Iya. Ayo terus dilakoni. Suwan Ndara Janaka, Slendra wae Mas. Oh iya. Wis yaene wis adan subuh. Oh iya. Hadap kono reng ya jane